Sampai demening sampean senajan dari barang selundupan gak beli apa cek Kang Mas. Masih kanggo Ayah Adnan terus Ayah Adnan bos lintas. Kula bodoh temen nang apa sun gelem dadi barang slundupane mung batilarane alah cuma batilarane baik dadi barang slundupanku. Spesial masih ngago Ibu Alta dadi wong keloro larane jabat jero Ayah Adnan ketemu sebulan sepisan kesanding mung sejam nasib barang sundupan. Masih kanggo Ayah Adnan terus bos lintas bos lintas bos lintas. Beli papa ada di barang selundupan gaje Ayah Adnan. Sing penting mah jaminane kudu kuat. Barang kudu kuat beli kudu Ayah Adnan. Asik bos lintas terus bos lintas romokaken Ayah Adnan. Yen kangen lagi nekani pengen rasane ngubungi tapi lap kelingan kula mung barang sundupan. Asik-asik Ayah Adnan Ibu Altap obat bos lintas terus bos lintas. Yen bengi beli bisa turu kesiksa nahan rindu ning ati pengen WA wati rabine sing baca sedina langkat telepon batin rasa ketuon. Rong namanya Ayah Adnan dadi wong keloro rarane jabat jero Ayah Adnan ketemu sebulan sepisan kesanding mung sejam nasib barang sundupan. Tarik maning kanggo Ayah Adnan maning bos lintas terus bos lintas. Alah bos lintas maning bos lintas sing lagu Ibu Altaf spesial. Yo mas kepoe maning Ayah Adnan Ayah Adnan Ayah Adnan Ayah Adnan tobat. Asik-asik yen kangen lagi nekani pengen rasane ngubungi tapi lap kelingan kula mung barang sundupan. Asik beli papa senok ada di barang selundupan ya. Ya mangkono niku Ayah Adnan sing penting keepane sing kuat sing kuat sing kuat sing kuat. Yen bengi beli bisa turu kesiksa nahan rindu ning ati pengen WA wati
sedina langkat telepon batin rasa ketuon aya adna terus aya adna dadi wong loro larane jabat jero aya adna ketemu sebulan sepisan kesanding mung sejam nasib barang sundupan. Terima kasih Ay Adnan.